Wis gak wis. Kiai Dalang matur baru dungingan karo pami Kiai Dalang paduka menika sampun kersa rawuh wonten ngarsa paduka Kiai Dalang inggih Bopo Miswan matur baru sanget kula menika boten badhe kasupen Bopo Miswan dina kang kalunggan menika wonten ing dinten Senin Kliwon panjenengan nyuwun pitulungan dhateng kula anggenipun badhe ngruwat Amara-mala kula menika boten badhe kasupen ya inggih Kiai Dalang matur bangun sanget lajeng menika kados pundi inggih menika inggih putra kula namung tunggal sing diwastani lari mawon tanganting kebanting menapa inggih Kiai Dalang inggih Bapak Miswan inggih menika diwastani lari ontanganting kebanting inggih menika klebu Sukerto kedahipun diruwat Amara-mala lajeng Kiai Dalang inggih menika syarat seringatipun menapa jadi diwastani iki menika syarat seringatipun gedang tundunan kambi janjangan tekan kayu legi ikal sak dudu dagu sak kembaran pari rong util garu luku krocok sak pinunggalane ingkang dipun damel masak wonten dapur lan inggih menika alat petani inggih kula menika badhe nyuwun tulung Kiai Dalang angicali sukataning putra kula ingkang menika Andi Kurniawan inggih Bapak Miswan kakang panjak baju baca asilo ayo saiki nindakake kewajiban ya kuwi ngruwat Amara-mala ya ki mayang ana daleme Bapak Miswan kakang panjak baju baca asilo coba sontangan kinjarmu parat kendangmu ayo aku tak miwiti ya ki ngruwat Amara-mala